yo yo yo. Ayo Mbak Yu ditembang nih Mbak Yu. Hehehe. Halo bareng masih bersama Gembong Bawono. Ayo nyambut guys yang becik dikawal langsung ada sang jenderal. Terima kasih. Gereke satu udan gereke saya suwe antar gluduke aku wari konangi Yo ya. Riko tangisan Riko tangisan ojo dikelangan jodoh sing bakal masih bersama Gembong Bawono. Ayo masih becigir, masih dalam pantauan langsung sang jenderal Bopo Johan Priwadi. Yeah, cuy. kari manis kurang manis. Hey, ya ya. Kurang manis tambah ana gula. Hey. Beker sing kuno. Kurang manis tambahi gula. Lek kurang manis tambah ana gula. Apa kerasa eman du di eman Hei ya Riko tangisan. Ayo Dil goyang Dil. Oke, mobilnya Kerso Bapak Yanto kayak Bu Titis itu mana reok, monggo tahan rumahnya, tumpahnya dadang keramas. Hei, mobilnya Kerso Gembong Bawono. ye ye oh jalale. Iya ye dere Bapak Yanto wona-wonane sing minum arek monggo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Kurang manis tambah ana gula. Wis yo wis dong riko pikir sing kuno. Beker sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi gula. Lek kurang manis tambah ana gula. Wis yo wis
manis kurang manis Iya. tambahi gula kurang manis tambah kula wis ya wis dong riko pikir sing guna Pun siap sedaya. Iki lho barange. kari manis Siap sedaya. kurang Iki lho manis barange. tambahi Hei. gula Sik. Oh, jos. wis ya wis hang dipikir apa kerasa eman du di eman Alati eman. dari seru riko tangisan Riko tangisan. ojo